masuh wajah inda ghuslil wajhi. Fa in ghusala mongko lamun masuh sapa mutawaddi juz'an ing suwiji minhu saking wajah qablaha ing dalem sadurunge niat. Niki permasalahan wau kan disebutne wajah diwasuh pas niat. Niki saumpama ghusala juz'an minhu diwasuh dhisik oleh separuh terus diniati despundi ngoten. Lago mongko nganggur apa ghuslun dadi mboten diitung dadi wasuane wudu. Saumpama le masuh oleh separuh sakmene ngoten kon dhuwur kene durung niat terus teko irung malih niat nawaitu ngoten sing dhuwur kudu diwasuh eneh. Napa malih le masuh napa le niat bar masuh wajah kudu dibaleni kabeh. Krana napa? Krana lahu niku wau. Indane niku wau sing nentokne supaya bareng. Fa idza qoronaha monggo ari kalane barengaken sapa mutawaddi ing niat bijus in kelawan juz wiji ba'dahu ing dalem sakwuse wajah. Dadi bar masuh wajah oleh separuh utawa oleh 3/4 terus diniati berarti niku kan sebagian masuh oleh niat korona tasian sik bareng karo niat oleh masuk. Karena mongko ana apa alladzi wasuan koronaha kang barengi apa alladzi ing niat huwa ya alladzi iku awalahu kawitane wudu. Jadi sing dianggap permulaane wudu ya wasuan sing bareng karo niat. Sing sadurunge mboten diitung blas. Dianggap ae raup ngoten mawon. Karena dereng diniati. Wa wajib lan wajib apa i'adatu ghuslimah baleni masuh barang takut dama kang wis dingin apa ma alaiha ing atase niat. Dadi wasuan sing disiki niat kudu dibaleni. Niki wudu ngono kuwi. Gampang biasa dilakoni tapi asline jelimet ngeten niki. Lekne mboten diperhatekne ndadekne wudune mboten sah. Tapi lekne le masuh bolak-balik niate enten tengah misale teruse wajahe wis kewasuh kabeh nggih pun sah. Namung mawon iso taslis napa mboten, iso oleh kesunatan masuh ping 3 napa mboten niku delok keadaane oleh masuh. Jadi wajaba i'adatuhu. Sumal mutawaddi'u. Jadi masalah niat sampun cukup rena-rena enek niate tujuane listibahati tawaf utawa listibahati shalah utawa liyane. Terus tiang wudu niku keadaane enek rena loro. Wau disebutne enek wong sing waras, enek sing boten waras. Ora warase ya rena-rena. Misale krana tabrakan teruse wajahe diperban. Ngoten-ngoten niku termasuk wudune wong sing boten waras. Duwe aturan dhewe, dadi boten syukur. Napa malih leke pas kecelakaan terus diperban kabeh. Wis ora usah salat dhisik, mengko leke kena banyu marai suwi oleh mari. Niki luwih cilaka lek ngene iki. Dadi kudu diperhatekne.
piye jalan keluare ben tetep iso wudu niku mengke dibahas sak teruse. Tujuane napa ben bener niku anggene ibadah. Ora kaya ngoten wau. Wis ora usah salat ben mari dhisik. Arepe wudu ya ndak iso. Ngoten niku lho. Niku abot ngoten-ngoten niku. Semal mutawaddi'u nuli utawi wong kang wudu iku imma salimun ana kalane wong kang waras. Dadi kaya kula sampean kabeh ngene iki waras sian. Anggotane wudu kenek diwaso, mboten ditembel. Lah itu tembel niku berarti wis dihukumi mboten salimun. Wa imma salisun lan ana kalane wong kang beser. Dadi wong sing beser, wong sing duwe hadas terus. Klepe rusak wisan, dadi panggah mancur saupama ngoten. Napa enten kathah? Dadi wong sing ngoten niku kathah. Ngentut terus digawe obah muni. Nah niku ya termasuk salisun. Lah piye lek ngoten niku ya panggah salat. Sak keneke. Rukuk pret ben ngono ae. Pokoke panggah salat. Krana Gusti Allah le ndamel keadaane ngoten niku. Fasalimu mongko utawi wong kang waras iku yasihus sah apa wudu'uhu wudune salim bijami'in niati kelawan sekabehane niat asabiqati kang wis dingin apa niat. Niat sing mulai pertama ngilangi hadas, terus napa malih wau toharoh, terakhir istibahah. Niku kabeh oleh. Jadi saumpama keadaan wonge waras berarti sembarang sing diniati kaya sing dicontokne niku pun diolehi. Nah itu wudu'a listibahati sholati oleh ngoten. Bikhlafi salisi bedani kelawan wong kang loro beser. Jadi wong sing wuyuan terus utawa ngentutan terus ngoten-ngoten niku termasuk jenise wong sing beser niate istibahatu muftakhirin ilal wudu. Nawaitul wudu'a listibahatis sholah arepe sholat. Nawaitul wudu'a listibahati tawafi misale ngoten. Dadi wudune mboten kok ngilangi hadas, tapi listibahati sholah utawa listibahati tawaf. Ben oleh sholat, ben oleh tawaf. Lek keadaan beser terus niate lirafil hadasi. Dadi nawaitul wudu'a lirafil hadasil azwari ora oleh. Niki sing kudu diperhatekne. Krana napa? Krana hakikate wong sing beser niku hadase panggah. Tapi oleh salat. Mulane niate ben oleh salat. Mboten ngilangi hadas. Lek sik normal ngeten niki ndak masalah. Tapi lek didadekne ndak normal sementara durung siap-siap ngelmune ya bingung tenan. Dadi kudu persiapan. Nu piye to lek keadaane ndak iso ngilangi hadas. Ya kudu listibahati
muhtakirin